Dulur-dulur kabeh, ayo nggawe cemilan sing bahane murah lan gampang gawene. Bahane ya kulino cemepak ning pawon. Ayo nggawe bakwan sing awet renyahe. Piye carane nggawe? Ayo disimak videone. Diwiwiti saka ngrajang gobis sing bobote 300 gram. Banjur diiris tipis-tipis dawa-dawa ngene iki. Yen kanggoku, bakwan nganggo gobis iki luwih enak. Sing ora seneng gobis iso diganti karo tokolan. Yen wis rampung oleh ngrajang, banjur disisihke dhisik. Tambah godhong bawang 2 wit. Iki uga dipotong-potong. Resep bakwan sing siji iki ora nganggo sedri ya. Tapi yen awakmu nganggo sedhi ya oleh. Mari dirajangi rampung kabeh. Kabeh dicemplungne ning nggone mangkok, enek gobis, godhong bawang mau. Lan ditambahke wortel. Ben cepet nggarape, wortele mau disawut wae ngene iki. Hasile cilik-cilik dawa-dawa. Hasilnya ngene iki, wortel sing wis disawut mau. Sakteruse gawe bumbu sing diulek. Siapke cowek utawa layah, bawang 3 siung, brambang 3 siung. Tambahke miri 3 iji, ben bakwane engko luwih gurih lan enak. Ben gampang nguleke, tambahke uyahe sisan sak sendok teh. Banjur diulek ngene iki nganti bener-bener alus. Sawise alus, banjur bumbune mau dicemplungne nggone mangkok sing isine bahan-bahane mau. Tambahke meneh sak sendok teh bumbu kaldu ayam, setengah sendok teh merica bubuk. Tambahi meneh 250 gram tepung terigu. Ben bakwane luwih renyah, ditambahke 5 sendok tepung beras. Banjur bahane mau dicampur kabeh. Aku nyampure nganggo tangan, mergone gen luwih gampang. Diaduk-aduk nganti bahane terpisah ngene iki, iso mawur. Yen wis kecampur kabeh ngene iki, banjur dikai banyu. Aja lali banyune ning terakhir wae ya. Oleh ngekei banyu sithik-sithik wae, tujuane ben ora klemesen. Mergone yen klemesen engko susah gaene. Gawe bakwan iki adonane ora terlalu encer ya. Beda karo yen gawe mendoan. Tambahi banyu sithik engkas. Diaduk-aduk nganti rata tenan. Lah akhire dadine ngene iki. Yen dijumlah kabeh, banyune mau 300 ml. Sing terakhir dicemplungke 1,5 sendok makan margarin sing wis diajurke. Tujuane nggawe margarin ben bakwane luwih garing lan luwih enak tentune. Yen awakmu seneng karo video iki, aja lali subscribe, like lan komen ben ora ketinggalan video sakteruse. Matur suwun. Lah iki wis dadi adonane. Bentuke kenthel ngene iki lan wis siap kanggo digoreng. Panaske minyak goreng sak cukupe ngene iki. Aja lali disiram-siram pinggire. Tujuane ben bakwane engko ora lengket. Carane goreng ngene iki, ditempelke ning pinggir-pinggir ngene iki nganggo sendok. Yen bentuke pengen rapi, iso nganggo irus sing wis dipanasni dhisik nganggo lenga. Digoreng nganggo geni sing sedengan wae. Aja terlalu gede genine. Mergone yen pengen gawe bakwan sing renyah awet, gorenge nganggo geni sing sedengan wae. Digoreng nganti kuning semu coklat ngene iki. Kanggo malike cukup sepisan wae. Ora usah diolah-alik, mergone lek diolah-alik bakwan engko dadi ngresep minyak akeh. Yen wis rupane kuning semu coklat ngene iki, artine bakwan iki wis mateng. Banjur diserok lan ditus.
Iki hasilnya sing wis digoreng, katon enak lan nyenengke. Mangan bakwan ngene iki sing paling cocok nganggo lombok ijo, luwih seger lan luwih enak. Lah iki hasilnya cukup akeh. Coba tak icipane dhisik. Iki rupane kok menggoda banget ya, Lur. Tibano teksture ya renyah ning jaba tapi tetep lembut ning jero. Aja lali karo nyeplos lomboke sing wis disiapke mau. Muga-muga video iki bermanfaat. Aja lali dicoba resepe. Lan ketemu maneh ing video candake. Matur nuwun.